Bismillahirrahmanirrahim. Wa tarjiu utawi ngunggulaken iku takwiyatu hadid dalilaini nguwataken salah sijine dalil loro biwajhin kelawan wajah siji min wujuhi tarjihi saking pira-pira wajahe tarjih ala ati kang teko apa badua setengah wujuh fayakunu mongko ana apa ahad iku rajihan kang onjo wa tabiri utawi tetembungan ingsun bidalilaini kelawan lafadz dalilaini iku aula luwih utama minta biri tinimbang tetembungane asal bitorika ini kelawan lafadz torika ini wal amalu tawi ngamal biroji kelawan kaul kang unju iku wajibun wajib wabil marju hilan ngamal kelawan kaul kang den unju ni iku muntani on dadi kacegah sawaon iku padha uga akana utawi yenta ana apa arujhanu unggul iku kot ian bangsa kot i amdzonian utawa bangsa penyono fil aso ing dalem kaul aso wakila lan jeneng aturaken laya jibu ora wajib apa amal birojeh ingkana lamun ana apa arujhanu unggul iku dzonian bangsa penyono fala yuk malu mongora den ngamalaken apa biwahidin perkara siji min huma saking dalila ini lifadil murajihi krana dadi sepine perkara kang unggulaken alqati kang bangsa mesti wakilan den aturaken yuhayaru den kenaken milih sapa mujtahid bainahuma ing dalem antarane dalila ini fil amali ing dalem ngamal ing kana lamun ana apa rujhanu unggul iku dzonian bangsa penyono wala tarjihalan ora ana ngunggulake ning mujud fil qatiyati ing dalem pira-pira perkara kang bangsa mesti itlataruda krana ora ana perlawanan iku mujud bainaha ing dalem antarane qatiyat wa illa lamun ora lataruda lajetama'a mongko iktini dadi kumpul apa almutanafiyani perkara kang lelawanan loro kama kaya keterangan maro kang wis liwat apa ma awal kitab mau wa kadzalan kaya mengkono-mengkono latar jiha ora ana ngunggulaken iku mujud fil qati ing dalem perkara kang bangsa mesti madzoni ing dalem sartane perkara kang bangsa penyono ghairin naqliya ini kang liyane nakel kang liyane bangsa nakel karuni ahdan krana ngalap mim masa ing keterangan maro kang wis liwat apa ma wal mutaakhiru utawi perkara kang keri wal mutaakhiru utawi perkara kang keri minan naso ini saking nas loro al mutaarido ini kang lelawanan kalur karone iku nasihun kang nyalini lil mutaqaddimi maring perkara kang dingini min huma saking naso ini in qabila lamun nrimo apa naso ini annasho ing nyalini ayata ini iku ayat luru kana ono apa naso ini au khobaro ini utawa khobar luru au ayatan utawa ayat wa khobaron al khobar wa innukila senajan den riwayataken den nukil apa al mutaakhiru naskang keri bil ahadi kelawan ijen-ijen fainahu mongko temen seni mutaakhir iku nasihun kang nyalini fayuk malu mongko den ngamalaken apa bihi mutaakhir liana dawa mau krono temen suni langgengi mutaqaddim krono temen suni langgengi mutaqaddim bi'alla yu'arodo kelawan yento ora den perlawani apa mutaqaddim kelawan yento ora den perlawani apa mutaqaddim iku madnunun den nyono wali badim lan iku tetap kedua setengah ulama ihtimalun utai member bilman iklawan nyegah lianal jawaza krono temen suni wenang iku yu'adi nekaken apa jawas ila iskotil mutawatiri maring gugurakan dalil mutawatir bil ahad digugur kelawan dalil ahad fiba disuari ing dalem setengah piro-piro contoh wal aso utawi kaul aso iku anal amala temen suni ngamal bil mutaarido ini kelawan dalil loro kang perlawanan lawan dalil loro kang perlawanan walau min wajhin senajan saking wajah siji au kana utawa ana apa haduma salah siji ni mutaarido ini iku sunatan sunah wal akhiru lan ana apa meneh iku kitaban Al-Qur'an iku aula luwe utama iku aula luwe utama min ilwa yahdi mati nimbang ngguraken salah siji ni mutaarido in bitarjil akhari kelawan ngunggulaken kang weneh alaihi ing atase ahad wakilan denaturaken la ora aula fayusoru mongko den dadiaken pokok den dadiaken apa ila tarjihi maring ngunggulaken misalu tawi contoning amal iku khobaru ayuma ihabin hadis ayuma ihabin utawi endi-endine lulang dubiro kang den sama
tubigo kang den sama apa ihab iku faqat tahura mongko teman-teman suci apa ihab makhabari latan tafi'u ing dalam syaratane hadis latan tafi'u aja ngalap manfaat sira kabeh minal maitati saking badang bihabin kelawan lulang wala asbin lan ora otot asyamili kang mengku apa khabar lil ihabi maring lulang al madbughi kang den sama wa ghairihi lan liyane madbug fahamalnahu mongko nanggungaken sapa kita ing ihab mongko nanggungaken sapa kita ing ihab sing di khabar kedua kuwi ala ghairil madbughi ing atase lulang kang ora den sama al khosi kang tertentu bi kelawan ihab inda kasirin ing dalem mungguhe wong akeh jam'an krana ngumpulaken bainat dalila ini ing dalem antarane dalil loro wa taqadama lan wis dadi dingin apa bayanu bastil hamli mertelaken dawane nanggungaken fi akhiri mabaati tahsisi ing dalem akhire pembahasan taksis ing dalem akhire pembahasan taksis wal aso utawi kala aso iku anahu temen suni kelakuan iku layu kodamu ora den dinginaken fi zalika ing dalem mengkono-mengkono al amal bil mutaariden al amal bil mutaarido ini apa al kitab al quran ala sunnah ing atase hadis wala aksuhulan ora suwali kitab ala sunnah ay wala sunnatu tegese lan ora sunnah al kitab ing atase al quran wakil anjen aturaken yuk kodamu den dinginaken apa al kitab al quran li khabari muadzin krana hadis imam muad krana hadis sahabat muad al mustamili kang mengku apa khabar ala annahu ing atase temen suni muad iku yak di ngukumi sapa muad iku yak di ngukumi sapa muad bi kitabillahi kelawan kitab ya Allah fa ilam yajid mongko lamun ora nemu sapa muad fa bi sunnati rasulillah mongko kelawan sunahi rasulillah wa radhiyallan ridho sapa rasulullah Gusti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bidzalika kelawan mengkono-mengkono qada imuad kelawan mengkono-mengkono qada imuad wa kilalan den aturaken yu qadamu den dingenaken apa sunnatu hadis liqauli ta'ala krana pengendikane Allah taala rupane litu bayina supaya mertelaken sapa sira linasi maring menungso misaluhu utawi contone amal bil mutaariden utawi contone amal bil mutaarido ini iku kauluhu pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil bahri ing dalam segara huwa utawi bahri iku atahuru kang suci tur nuciaken apa mauhu banyune bahar alhilu tur kang halal apa maitatu batange bahar makauli taala ing dalem sartane pengendikane Allah taala kul ngucapo sapa sira la ajidu ora nemu sapa ingsun fima ing dalem perkara uhya kang den wahyuaken apa ma ilayya maring ingsun muharraman ing perkara kang den haramaken ila qauli tumeka maring pengendikane Allah aulah makhinzirin utawa daging celeng wa kulun utawi saben-saben siji min huma saking hadis lan Al-Qur'an saking hadis lan Al-Qur'an iku yasmalu mengku apa kulun khinziral bari ing celenge segoro ing celenge segoro fahamalna mongko nanggungaken sapa kita ala ayat ing ayat ala khinziril bari ing atase celenge daratan al mutabadiri kang enggal-enggal den paham ilal adhani maring pira-pira ati jam'an krana ngumpulaken bainat dalila ini ing dalam antarane dalil loro fa in ta'adzara mongko lamun dadi angel apa al amalu ngamal bil mutaarido ini kelawan dalil kang perlawanan loro bialam yumkin kelawan yanto ora kongang baina huma ing dalem antarani mutaariden apa jam'un ngumpulaken fa in ulima mongko lamun den weruhi apa al mutaakhiru dalil kang keri min huma saking mutaarido ini fil waqi ing dalem tumibane ai walam yunsa tegese lan ora den laleni apa mutaakhir fanasihun mongko iku kang nyalini lil mutaqaddimi maring dalil kang dingini min huma saking mutaariden wa illa lamun ora ulima ai wa ilam yu'lam tegese lamun ora den weruhi apa zalika mengkono-mengkono mutaakhir bi anta korona kelawan yen to bebarengan apa mutaariden au juila utawa den bodoni apa ta'khuru dadi keri awil mutaakhiru utawa den bodoni apa dalil kang keri au ulima utawa den weruhi apa mutaakhir wa nusia lan den laleni apa mutaakhir ruji'a mongko den balekaken apa ilam murajihin maring perkara kang ngunggulaken fa in ta'adzara mongko lamun dadi angel apa rujuk fa ilam yata korona mongko lamun ora bebarengan apa mutaarido ini waqabila lan nerima apa mutaarido ini annaskha ing nyalini tolaba mongko nyupres apa anadziru wong kang angen-angen
ghairahuma ing liyane muta'arido ini li ta'dzuril amali krana dadi angeling amal biwahidin kelawan perkara siji minhuma saking muta'arido ini fa ilam yajid mongko lamun ora nemu sapa nadzir ghairahuma ing liyane muta'arido ini tawaqofa mongko dadi kandhek sapa nadzir wa illa lamun ora lam yata korona wa ila lamun ora lam yata korona bi'an ta korona kelawan yento bebarengan apa muta'arido ini wa lam yakbala lan ora nrimo apa muta'arido ini annasho ing nyalini yuhoyaru mongko den kenaken milih sapa nadziru wong kang angen-angen bainahuma ing dalem antarané muta'arido ini fil amali ing dalem ngamal in ta'adzara lamun dadi angel apa tarjihu ngunggulaken fa ilam yata'adzar mongko lamun ora dadi angel apa tarjih tolaba mongko nyupri sopo nadir murojihan ing perkara kang ngunggulaken watakidu utawi ngoyiti bikobuli naskhi kelawan rimo nyalini fi suratail jahlil mutakhiri ing dalem bentuk lorone bodoni perkara kang dadi keri wanisiani hilan lali mutakhir iku min ziyadati saking tambahan ingsun iku min ziyadati saking tambahan ingsun.